ONR keren iku isine apa sih? ONR kita iku isine apa sih? Bukan playlist. Nangku niku tersedia. Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Berkisah, Ziarah. Ono kabeh nangku niku. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya mujibas sa'ilin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilman warzuqni fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tasihuha lan utawi nomor 9e arkan. Iku tumakninatun tumaknina. Fi kullin ing dalam saben-saben siji minar ruku'i saking ruku' wa sujudaini lan sujud loro. Wal julusi lan lunggu bainahuma in dalam antarane sujudaini wal i'tidali lan i'tidal. Nomor 9 dari rukunnya sholat adalah tumaknina. Tumaknina itu ketika apa? Tumaknina itu berhenti sejenak ngono lho. Jadi antara perpindahan rukun satu ke rukun lainnya iku aja langsung tak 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 tak. Aja kaya wong traweh sing nang TV iku. Ya, Allah, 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 Allah. Sekali iso gak sah salate kaya ngene iku. Ya wong gak iku lak mazhab Imam Busra. Nomor 9 itu tumaknina. Di waktu apa? Di waktu setiap rukun atau perpindahan rukun. Di setiap rukuk, sujud dua, duduk, dan iktidal. Pokoknya pergerakan sholat itu diselati dengan tumaknina. Walau kana lan senajan ono apa sejulus lan iktidal, iku fi naflin ing dalam sholat sunat, walaupun itu di dalam sholat sunnah. Khilafan Khalil Nuryani lil anwari maring kitab al anwar. Wadhabituha lan utai pelanggerane tumaknina iku antas takirro yento anteng opo a'dha'uhu anggota iman bihaithu yan fasilu kelawan segerane yento pisah opo ma rukun intakola kangalih sopo siman ilaihi maring ma amma sangking rukun intakola kang pindah utawa ngalih sopo si man anhu sangking ma. Jadi pelanggerane atau batas-batas daripada tumaknina adalah ketika perpindahan rukun satu ke rukun lainnya itu ada jeda sedikit, pokoknya ada berhentinya. Wa asiruha lan utai nomor 10 ni arkan iku tasahudun tasahud akhirun kang akhir. Nomor 10 daripada rukunnya sholat adalah tasahud akhir. Iku termasuk rukun. Paling sedikitnya tasahud wa qalu lan utawi luwe gede-gede tasahud ya. Wa qalu lan utawi luwe gede-gede tasahud iku ma perkara rawahu kang nyritake ing ma sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Paling sedikitnya tasahud, ya tasahud akhir, menurut Imam Syafi'i dan Imam Tirmidzi adalah at-tahiyyatu lillah. Iku at-tahiyyatu lillah, lafad at-tahiyyatu lillah, ila akhirihi sampai temoko akhiri. Berarti at-tahiyyatu lillahi, at-tahiyyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah, Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh lan sa'terusé. Itu paling sedikitnya itu. Lah, untuk sempurnanya tahiyat akhir, tatimmatuhu utawi sempurnane tasahud iku salamun alaika, lafadz salamun alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dadi seje nang kene at-tahiyyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Di sisi lain ada yang mengatakan at-tahiyyatu lillahi salamun alaika ayuhan nabiyyu.
ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu sempurnanya tahiyat. Wa yusannu lan ten sunatake likullin. Maring saben-saben siji. Minal makmum wal imam. Baik dari makmum dan imam. Apa ziyadatul mubarakatu salawatu tayyibatu. Nambahi lafat al mubarakat as-salawatu at-tayyibat. Ngono lho, disunatno tahiyat iku ditambahi al mubarakah. Kaya iku mang lho. At-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Itu sunnah. Kemudian wasadu lan lafat asadu asani kang nomor pindo. Kan ping pindo iku. Mari asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna. Ngono lho. Allah ya Rabbi ya Karim iku sunnah. Sing gak sunat ya sing la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Tapi di sunnah itu diganti asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian wa ta'rifus salami lan ma'rifatake lafat assalamu. Jadi lafat assalamu di ma'rifat no. Rupanya apa? Dikai al. No, dikai al baru ma'rifat. Tapi no salamun iku nakiro. Gade al. Fil maudi'aini in dalam rong panggonan. Lal basmalatu ora den sunatake apa sih? Bismillah koblahu in dalam sadurunge tasawut akhir. Gak disunat no kon sadurunge tahiyat kok bismillah. Itu gak disunat no. Jadi ketika kon lungku bismillahirrahmanirrahim at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah iku gak sunnah. Kalau bisa gak ade bismillah, paham ah? Langsung at-tahiyatul iku. Wala yajuzu lan ora wenang apa ibadalu lafdin. Apa ganti lafat min hadzal aqalli saking ikilah lafat sing luwe kedik walau bi muradi fihi lan senajan iku kelawan lafat sing tunggal maknane. Kan nabi kaya din lafat an nabi diganti bir rasuli kelawan lafat ar rasul. Coba tak? Ayy at-tahiyyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah assalamu alayka ayuhan nabiyyu. Walaupun kamu ganti dengan lafat yang maknanya sama. Diganti ayuhan nabiyyu, diganti ayuhan rasulu. Nabi ambil rasul apa bodoh tak? Ini toh, itu enggak boleh. Paham ya? Itu enggak boleh. Wa silan sualike iku lafat an-nabi yang utawa ar-rasul iku. Utawa lafat ayuhan nabiyu diganti ayuhal ayuha Muhammad. Ayuhal rasulu diganti. Apa doa ya kan nabi, rasul, Muhammad. Ya kan apa doa ya. Artinya iku ya jenengi rasul, ya jenengi nabi. Walaupun secara dohir, maknanya sama, itu enggak boleh. Utawa waksi wa Muhammadin lalafat Muhammad bi Ahmadah diganti kelawan Ahmad. Itu enggak boleh. Gitu. Apa takhir sing ono lafat Muhammad itu? Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah diganti wa asyhadu anna Ahmadah abduhu wa rasuluh ya rasuluh enggak boleh. Gitu. Jadi sing oleh ya Muhammad iku, paham? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ya kabopo. Wa ghairihi lan liyane Muhammad lan Ahmad. Wa yakfi lan cukup apa wa anna Muhammadan abduhu lafat anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la wa anna Muhammadan rasulahu wa anna Muhammadan rasuluhu. Diganti saja ni mana ni podo. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah diganti wa asyhadu anna Muhammadan Rasuluhu. Rasulullah diganti Rasuluhu. Podo mana ni? Podo. Ngono lho. Itu enggak boleh itu. Paham ya? Wa yajibulan wajib opo ayuroiyah yang to ngrekso sapa siman. Una ing dalam kono panggonan tasahud. Ngrekso at-tasahuda ing tasahud. Atas didati ngono ta
ngerasa atas didati ing piro-piro tasdite. Tasdidnya harus dijaga. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Iku ake tasdite. Wa adama ibadalil harfi. Lan ngerasa ing ora anane ganti huruf ya khoro kelawan huruf liyane. Lan ora anane ganti huruf bi akhorok lawan huruf liyane. Terus gak boleh walaupun tahiyat mengganti huruf satu dengan yang lainnya. Kaya dene sin diganti shin, sod diganti sin, atau yang hampir mirip-mirip. Kecuali memang kalau kamu itu lesson kamu sudah kedadiannya kayak ngono, wangel. Walaupun itu berubah makna, cuma gak sengaja, memang nggak disengaja seperti itu, ngono lho. Tak pikir uang itu sengaja kelirunya kan biasa antara kaf ambil kof, ya bang enggak. Terus ain ambil a biasa hamzah, terus sin ambil sin, itu banyak yang salah itu, banyak yang keliru. Kalau memang mulutnya memang seperti itu, sulit gak bisa, maka nggak apa-apa. Yang penting gak disengaja merubah makna. Allah ya Rabbi ya Karim. Terus wal mualata lan nuli-nuli. Latar tiba ora wajib apa sih ngerekso tertipe. Yang diwajibkan adalah nuli-nuli, berurutan. Bukan berurutan, nuli-nuli. Nuli-nuli ku artinya saling bersambung. Jadi kayak at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatulillah assalamu alayka ayuhan nabiyyu, kan terus. Jadi assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh meneng suwe. Ini berarti enggak mualah, enggak nuli-nuli. Paham? Gitu loh. Terus tertibnya itu enggak wajib. Mualah dan tertib atau apapun lah angger gak ngerubah makna, gak nyacat no nang maknane. Illam yukhilla lawun ora nyacatake apa se adamu tertib bil makna kelawan maknane. Falu adharo mongko lamun ngidharake sapa siman annuna ing nun al mudghamata kang den idghamake fil lami ing dalam lam fi Allah ilaha illallah ing dalam lafad Allah ilaha illallah batola mongko batal litargi krono ninggale man sidatan ing sidasiji minhu sangking Allah ilaha illallah. Jadi kalau ada huruf yang mestinya diidghamkan terus kok kamu idharkan, maka itu menjadi batal karena kamu meninggalkan sidahnya. Kama lau taroka koyo oleh lamu ninggal sopo siman idhoma dali muhammadin idhome lafad ing idhome dali muhammad. Seperti halnya orang yang meninggalkan idhomnya dal lafad muhammad fi ro'i rasulillah in dalam ro'i rasulillah. Ya asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ah, kok seumpamane gak ada yang ngono Muhammadan Rasulullah gak boleh ya toh. Ya harus Muhammadan Rasulullah. Jadi seperti halnya orang yang meninggalkan idghamnya dal lafadz Muhammad di dalam ro'nya lafadz Rasulullah. Jadi Muhammadan Rasulullah utawa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah kok dibaca wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Itu gak boleh. Paham kira-kira? Wa yajuzu lan wenang fin nabi inda lafal-lafat an-nabi apa al-hamzatu hamzah wa tasjidatu lan tasjid wa hati asyara lan utawi sing rukun sing nomor 11 iku sholatun moco sholawat ala nabi ingatasi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor rukun yang nomor 11 adalah membaca sholawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba'dahu in dalam sa'marini tasahud akhir. Ai ba'da tasahudin akhirin.
tegese ing dalam sause tasahud akhir. Falatu jaziu mongko ora nyukupi apa se salat qoblahu ing dalam sadurunge tasahud akhir. Jadi yang wajib adalah ketika di tasahud akhir membaca solawat ke baginda Nabi setelah baca tasahud. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatulillah assalamualaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamualaika ayuhan assalamualaina wa ala ibadillahi sholihin. Iki lho tahiyat itu tahiyat. Engko wis kan ono Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad laiku shalawate. Maka menjadi tidak sah tasahud akhir kamu ketika pembacaan sholawat itu kamu majukan dulu. Kamu dahulukan sholawat dulu baru tahiyat. Nah, itu tidak boleh kayak gitu. Paham ya? Wa qalu halan utawi luwe gedhe-gedhe salat, salat ala nabi iku Allahumma sholli, lafadz Allahumma sholli. Ai irhamhu tegese mugi ngewelasi Tuhan hu ing Kanjeng Nabi. Rahmatan kelawan rahmat, makrunatan kang den barengi bi takdzimi kelawan ngegungake. Au sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Utawa lafadz sallallahu ala Muhammad. Au ala rasulihi utawa lafat ala rasulihi. Iku paling sedikitnya baca solawat. Au ala nabi utawa lafat ala nabi tuna ahmada duduk lafat ahmad. Pokoknya lafat Muhammad utawa nabi tidak boleh diganti kata ahmad. Gitu. Wasunna lan ten sunnatake fi tasahudin akhirin. Tasahud akhir. Wakila lan den dawake opo yajibu dawuh wajib. Ya, disunatkan di tasahud akhir itu membaca solawat. Tapi menurut imam lainnya itu bahkan wajib hukumnya, gitu loh. Yaitu apa sih diwajib no? Solawatnya terhadap keluarga Kanjeng Nabi. Jadi Allahumma sholli ala Muhammad nang kene. Tapi nang kene pelayane oleh diperbolehkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah, kalimat wala ali sayyidina Muhammad itu sunnah. Tapi ada yang mengatakan wajib. Gitu loh ya. Terserah kon. Fayahsulu mongko hasil apa aqallu sholati luwe gedhe-gedhe sholawat alal ali ing atase keluarga Nabi bi ziyadati wa alihi kelawan nambahi lafat wa alihi. Dadi wa alihi wa sahbih biasa ngono kan ngene. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ngono ya kene. Wa alihi ma'akolli sholati sertane luwe gede-gede imoco sholawat la fil awali ora disunatake tasahud awal. No tasahud awal gak ada sholawat itu. Paham? Jadi cukup tahiyat gak pakai sholawat. Tapi no tasahud akhir sholawatnya itu ada yang dibilang sunnah, ada yang mengatakan wajib. Alal asohi ingatasi kol sing luwe sohe libinahi krono dan jenengakene awal alat takhfifi ingatasi ngelisake. Karena tahiyat yang pertama itu tidak sepanjang tahiyat yang kedua. Makanya enggak usah panjang-panjang, enggak usah dikasih wa'ala alihi, enggak perlu. Ngono lho. Wali anna fiha lan krono iku sak temene salatun ala alihi iku naklu ruknin mindah rukun kauliyen kang kauli ala kaulin ing atase rukun ala kaulin ing atase kaul siji wa huwa utawi naklun iku mubtilun batalake. Lah kalau saumpamanya tasahud awal kamu kasih sholawat seperti tasahud akhir, maka bisa membatalkan karena mindah. Ya toh, rukun kauli dipindah nang singgaono rukun kauli ini. Itu jika masalahnya itu Allah ya Rabbi ya Karim tasahud awal dikasih sholawat. Paham? Itu jenenge mindah rukun itu jenenge.
itu membatalkan. Wala kaulin lan ing ngatasé kol siji. Waktu rolan dan pilih pemuka biluhu bandingi kaul. Lisih hati ahadisa krono sahe piro-piro hadis fihi indalam mukabil. Bon. Wayusan nulan dan sunatake opo akmaluha sempurnane solawat fi tasahudin akhirin indalam tasahud akhir. Wahua utai akmal di sunat no moco solawat iku sing sempurno. Ketika di dalam tahiyat akhir, tasawuf akhir. Apa itu? Wahua utai akmal iku Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barokta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka hamidum majid. Wassalamu lan utawi salam iku Allah ya Rabbi ya Karim takot dama disi iyo pose salam fit tasahudi indalam tasahud falaisa mongko ora ono iku indalam kono panggonan opo ifrodu sholati dewe aki moco sholawat anhu saking salam walabak salan ora bahaya bisya dati sayyidina nokon tambahi sayyidina gak masalah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya kama sala. Wala ba'salan ora bahaya. Iku maujud ora ono bahaya iku maujud bi ziyadati sayyidina kelawan nambahi lafadz sayyidina qabla Muhammadin ing dalam sadurunge lafadz Muhammad. Wa sunnalan dan sunatake fi tasahudin akhirin ing dalam tasahud akhir apa doa untoa. Disunatkan ketika di tasahud akhir membaca doa. Ba'dama ing dalam sawuse perkara dzukira kang den tutur apa simah kulihi ya sakabehane mah. Amma tasahudul awalu anapun utai tasahud awal iku fayukrohu mongko den makruhake fihi ing dalam tasahud awal apa doa utua libinahi krana den jenengakeni tasahud awal ala takhfifi ing atase gelis utawa cepet enteng. Nah, disunatkan ketika tasawuf akhir, kamu berdoa. Tidak disunatkan di tasawuf awal. Karena tasawuf awal itu lebih pendek, ringan. Illa in faroho kejobo lamun rampung. Sopo seman kobla imamihi in dalam sadurungi imame man. Fayat u mongkondungo sopo seman khina izin in dalam ketika in faroho iku. Nah, nak kau ni kau mau tahiyat, ya, mau tahiyat. Awamu is tutuk, sing imam turung tutuk mau tahiyat. Ya, aku kawin tunggu barang, ya, aku sambil ngenteni imam. Wa maksurulan utawi tunggu sing maksur, tunggu maksure kanjeng nabi. Artinya doa yang dibaca kanjeng nabi iku afdhalu luwe utama wa akaduma lan utawi luwe kokone donga au jabahu kang wajibake ing mah sapa ba'dul ulama istengah ulama wa huwa utawi ma akadiku Allahumma do pengeran ingsun terus ae Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil wahya wal mamat wa min fitnatil masih kaya narek kaya reteka ya di mana ni? Iku Allahumma, Allahumma do pengenan ingsun. Ini sadamane ingsun iku a'udzu nyuwun karakso ingsun bika kelawan tuan min azabil kubri saking siksa kubur wa min azabin nari lan saking siksa neraka wa min fitnatil mahya lan saking fitnai urip wal mamati lan fitnai mati. Wa min fitnatil masyikhid dajjal lan fitnai masyikhid dajjal. Wa yukrawulan dan makruhake apa tarkuhu ninggal dungo. Dimakruhkan meninggalkan doa ketika tasawuf akhir tadi. Wa min hulan iku setengah saking doa iku Allahumma gfirli. Allahumma dofingran ingsun. Ighfir mugi ngapura tuan limari ingsun. Ma ing dosa kodam tukang disiake ingsun. Wa malan tuso akhortulan ngakhirake ingsun.
Wama lan perkoro asror tukang nyamarake ingsun, wama lan perkoro aklan tukang ngedengake ingsun. Wama lan perkoro asrof tukang ngeliwati wates ingsun, wama lan perkoro antakang utawi panjenengan iku aklamu luwe ngerti bihi kelawan ma mini tenimbang saking ingsun. Anta utai panjenengan iku al mukaddimu zat kang disiake, wa anta lan utawi panjenengan iku al muakhiru zat sing ngakhirake perkara. La ilaha illa anta, la ilaha ora ono pangeran iku mujud illa anta angin tuan. Rawahuma nyeritake ing iki doa, doa loro iku doa ini sapa muslimun Imam Muslim. Wa minhu lan iku setengah saking doa sing maksur utawa maksur ngunae aidan khalim alih iku Allahumma dawu Allahumma. Allahumma tu pangeran ingsun ini satemen ingsun iku dolam tu. Dolim ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun. Dulman kelawan dolim temenan kapiron kang gedhe, kasiron tur kang akeh. Wala yaghfiru lan ora ana sing iso ngepura adzunuba ing pira-pira dosa sapa illa anta angin angin tuan. Faghfir mugi ngapura tuan li mari ingsun maghfiratan kelawan pangapura temenan min indika saking ngarsa tuan. Innaka satemene tuan anta tegese tuan iku al-ghafuru zat sing akeh ngapurae ar-rahimu kang tur kang akeh asine. Rawahu nyeritake ing iki hadis sapa al-Bukhari Imam Bukhari. Wayusanulan ten sunatake apa yang kuso yentos nyudo utawa yentos sudo apa doa ul imami dungone imam an angkodri akoli tasahuti saking sak kira-kirane paling gedhe-gedhe tasahud wa sholat lan sholawat ala nabi ing atase nabi sallallahu alaihi wasallam disunatno dungo iku gak lebih teko dawane tasahud utawa dawane sholawat. Aja donga kon ngopo ae donga-donga sak sak dawane surat tabarok pegel wong. Tukrahu den makruhake apa sholatu maca sholawat ala nabi ing atas nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da at'iyati tasahudi ing dalam sawuse nekani donga-donga tasahud. Dimakruhkan katanya Ibnu Hajar al-Haitami dimakruhkan baca sholawat terhadap Nabi setelah doa-doa di dalam tasahud itu dimakruhkan bener ya. Wassani asyara wallahu alam bisawab. Kalian jika mau nomor HP kalian tak simpan di memori HP saya, SMS aja ke nomor saya dengan mengetik nama asal itu aja, nanti saya save, lalu nanti akan terhubung ke WA saya. Insya Allah akan ada pemberitahuan perkembangan tentang NR atau ada video baru atau apa, biasanya saya umumkan di status WhatsApp ya. Buat para donatur saya sangat terima kasih, insya Allah barokahnya manfaatnya akan sampai pada kalian dan menjadi jariah nanti. Dan akan lestari terus sampai kalian meninggal itu nanti. Jangan khawatir, nama kalian tidak akan saya lupakan.